tiba wong jati surah apa wis mari demen ning kakang mimine reja kaya wis likan mimi reja matur kasebut mimine reja lagi nembe dadian lakukan dengan tangan yen digelem nempel mimine reja ngelus rambut tangane ditampel mimi reja apa sing dirasa mimi reja dok iti baru Mama Rizky bos ayam geprek lamun senok masih kangenin kakang tulung kanok setoraine pengen video callan ayah Rifki wok roger ayah Rifki ayo Bogor, ayo Rifki lamun senok masih nganggep demenan nang apa status ning Facebook durung duwe demenan langka perasaan mamane reja ning kakang sing dadi demenane lagi nembe dadian lakukan dengan tangan biar digelem nempel ngelus rambut tangane ditampel apa sih dirasa ayo Rizky Mama Reja maning orang mak Mama Reja maning siji maning Mama Reja makasih ayo Rifki wong Bogor bareng Nok Iti Mama Rizky ayo Rifki wong Bogor angkat sayangnya lamun senok masih kangenin kakang tulung kanok setoraine pengen video callan ayo Rifki Mama Reja Kang Jeffrey obat Kang Jeffrey lamun senok masih nganggep demenan nang apa status ning Facebook durung duwe demenan langka perasaane ning kakang sing dadi demenane apa sing dirasa setiap wis beda momen reja apa wis mari zaman mimine reja ning kakang kaya wis likan nok neni sing duwe beijing bareng mimine reja nok neni sing duwe beijing
ember ngelus rambut